Mbak Ningen. Dalem. Jenengan ki aku seksine, Mbak. Pripun? Jenengan kuwi wis kondang ket cilik wis kondang. Ket SMP wis kondang. Sing nggon kaset-kaset mbiyen kae. Sampeyan wis suarane kecilik ki ya wis iso karakter suarane ki ya ngene iki ora malih. Gumonku ana wis operasi ping pira, Mbak jenengan? Operasi napa lho? Ora operasi to? Boten. Oh iya tak kira nek operasi ya bener nek suarane ora malih, Mbak. Ya dijaga nggo celengan sok masa sepuh. Nggih. Contonen mamakmu Tarni kae, Mak Tarni kae iki mbiyen ki dek enom wah suarane ya ngedap-edapi. Seprene saiki mbasan wis paruh baya menginjak kepala orang apa menginjak kepala pira saiki menginjak kepala 5 meh 6 suwantene ya isih ngedap-edapi kuwi contonen takok kapan-kapan sowan ning Lebak. Lah nggih kula kan nggih pun nyonto to niki. Oh iya. Lah yo maksude sak nyonto ki metode kuwi suarane ben awet ngono lho. Oh ngaten. Aja tekone tok conto ngono lho. Ya. Terus ki, Mbak. Ora uman seragam. Mesake men. Kowe adine sing ngendang kok kowe. Mirip lho tenan, mirip. Sing ngempol ki lho, Mbak. Nggih, Mas Klime. Heeh, Mas Klimen iki mirip karo sing ngendang. Kembar ya. Kembar sial. Nano. Jenengan menika nuwun sewu, Mbak. Nggih, pripun? Jenengan krama yuswa pinten riyen? Pertama nikah. 20 tahun. 20 tahun. Nggih. Wah, nggih. Ya termasuk tergolong nikah muda ya, Mbak. Nah, selak pengen. Ya ben kan wis cukup umur, 20 tahun. Ning ya pahitane wong rabi ki ora kok gek njur selak pengen. Pengen karo butuh ki beda ngono lho. Wis aku wis wayahe rabi butuh kancane. Ora kok pengen. Lah nek pengen ki nyang melu aku nyang ngendi ngono tuku wis rampung nek ngurusi pengen kuwi. Yo beda. Beda to, Mbak? Nggih. Oh ya wis. Mungkin bayar kok yo. Heeh. Yo nek pengen rak yo kari mbayar kok, Mbak. Jenengan yo wis ora kurang apa bondo ya wis ora kurang. Saiki wis dadi CEO Kinasih Kebaya. Kurang piye? Saiki ana kira-kira ngincer piyai kakung sapa jeneng? Klimen apa? Mboten. Oh, mboten. Belas. Oh, nggih. Mbak Niken, Halo. nek kali sing nyaron niku jenengan kudu kuat mental lho, Mbak. Niku apa? Nggih. Biasa nggih. Nggih. Niku kan Bangsa wong ora pati waras ngono iki boten kula tanggepi kok. sekelas kepala dinas men kalah kali niku. Tangel iki mambengi lho. Heeh. Terus ke bangane, Mbak. Bagong kita akan mingkem ra iso. Ayo ora iso wong wis memang cangkeme ora kena diingkemke kok kae. Heeh. Dadak merang. Ngapa ora sang ngrasani aku kowe? Kowe nek ora tak dolopi. Ora. Ora karepku ki kowe ki saran ki tak geser rono ki ben kowe ki ora bebayani ngono lho kok.
Emak saya parah. Kowe arep mendiskriminasi aku. Ora iso, Reng, ora kok ngono carane. Saya moncerno aku. Anggep kowe. Gumonku latihan tunggoki bojone kok ya selekat. Tikus celep. Lumbruk. Kowe kae 1001 lho dalang sing ngejak latihan bojoku melu. Bojoku ki mesti kaning sinden namane. Lah kok wis ora teko nyinden meneh. Anu sok kumat ambeyen ne. Mesake ya. Lah kowe yo kleru kok. Mripat semono gedene kok lamur kowe ora. Wah, edan aku yo tau kleru stop kontak barang lho, Ren. Jegrak apa ki netrum kok stop kontak. Edan tenan kok. Tenan, kudune bangga wingi aku teko didarekke bojoku ngene. Yo, terus ke. Suara penak, kowe ngerti lagi judulnya Imbang ana katresnanku. Pak Tengkleng biyen gawe lagu iki terinspirasi saka kisahku. Lha anggepe kowe iki sapa? Pak Tengkleng kenal dapurmu ora kok. Apa Pak Tengkleng kenal Dobleh iki sapa kenal kok? Weh, Dobleh iki kan biyen juara 1 festival dalang anak. Oh. Piye kowe iki ora? Ki biyen ki terinspirasi saka kisahku Ren terus tak omongi. Jaman aku arep ketemu bojoku ki lho. Oh, aku rak ngrumangsane rupaku ki ora bedaji ya to. Bojoku rak ayune ra kira-kira. Pak Tengkleng ki terus mawas, jroning urip bebrayan ki kudu enek sing iso mengimbangi, saling melengkapi, saling genepi nek enek sing kurang. Dadi rupaku elek, bojoku ayu, mula terus jenenge judule Imbang ana rupaku. Katresnanku, katresnanku. Kuwi. Kowe lah wayang cakroke pencetuse aku wae. Wayang sampah. Wayang limbah barang kaya kowe. Heeh. Nek ora aku gawe ide wayang cakrok apa iso ngombe banyu kae dalange gondang kae. Ojo angkemmu ra. Iki jeneng budaya iki dilestarekke bareng-bareng. Ora kena nggo apa ngundat kaya ngono kowe. Ya mengku ya kok Mas. Iya. Kan terus ke bawane. Ayo Ken, Aken. Penak suarane bojoku. Nek nembang ning apa? Nek ora nembang kae piye aku ke gumonku aku mendina dionak-onakke bojo ora ndang kuru awakku. Lah ya mah saya lemu ngono kok lambemu. Heeh. Niku lemune sehat mboten jane? Ora. Kaya ora kenceng. Lah nek tak delok ming kaya tak to, Mbak. Gimbur-gimbur ngono lho. Yalange ra tegel lho kula iki. Karang iki kalau mangsa dit sasen entek terus kon gur kon mangan BR kok Bagong iki. Karo sentrak sing kon mangan iki. Sing ngakon ki ya bojone. Oh. Ya Mbak, tembangke Mbak. Saben dina mangalan jroning sapi
ora ning sing muni anu apa sitere. Oh iya. Men kaya cokekan ngono to. Ayo siter tok karo gender. Iya. Mesake nek gur siter tok ndak ora iso toleh-tolehan. Tak tapuk lambe. Ngapa? Lah bener ta ndak ora iso toleh-tolehan nek gendere ngejak kepiye, ngejak rangkep apa ngejak irama siji ra iso toleh-tolehan. Oh. Yo. Pun siap. Siap. Mangkat